Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas sami'ul 'alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa ansur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi asma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'na bihi wa bi'ulumihi wa ammatana bi asrarihi wa a'ada alayna bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Man lam ya'rif qadran ni'ami bi wajdaniha arrafaha bi wujudi fiqdaniha. Mimun kula waca tapi dereng kula terangaken. Man utawi sapa bae wong iku lam ya'rif ora weruh sapa man. Ora weruh kadrone ami ing ukurane pira-pira nikmat. Artinya kebesaran nikmat piyambake mboten pirsa. Ora weruh biwijdaniha kelawan wujude nikmat. Ar-rafaha mongko meruhaken sapa Allah ing nikmat biwujudi fiqdaniha kelawan wujude ilange nikmat. Hadza utawi iki dawuh, iki hikmah. Iku taklilun dadi taklil. Dadi taklilku dadi alasan. Lima maring barang qoblahu kang ing dalem sadurunge hadza. Ka'annahu kaya-kaya sedune musannif. Iku kala dawuh sapa musannif. Innama kana angin pescine ana. Apa wurudu zulami tumekane pira-pira peteng. Iku mu'arofan dan warwi bikondrini ami kelawan ukurane piro-piro nikmat. Di anal asya kronostune piro-piro perkoro iku innama tutabayanu angin pesine dan bidaaken opo asya biadda dia kelawan piro-piro lelawanane asya. Fa'inda wujudin naqidi moko endalem nalikane wujude perkara kang dibandingi yadharu dadi pertelo opo fadlun naqidi keutamaane perkara kang bandingi. Fa inna ma ya'rifu mongko angin pescine weruh qadra ni'amil basori
Qadron nikmatil basari ing ukurane nikmate peningal. Masalan ing dalam upamane sapa sing weruh man wong uptila kang diuji kang dicoba sapa man dicoba bil ama kelawan wuto. Waqad kilan teman-teman den dawuhaken apa innama ya'rifu angin pesdine weruh qadrul ma'i ing ukure kenikmatan banyu sapa man wong ubatulia kang diuji sapa men bi'at silbadiyati kelawan ngorong utawa kelawan ngalak ana ing pelosok desa. Pelosok desa ku nek kapan ning timur tengah ya ning padang pasir. Laman ora weruh sapa men wong kanakang ana sapa men iku ala syati'il anhari ing atase pinggire pira-pira bengawan wal audiyatilan pira-pira jurang al jariyati kang mili. Man lam ya'rif qadron ni'ami biwi jadaniha arrafaha biwujudi fiqdaniha. Siapa yang tidak mengenal harga nikmat ketika adanya nikmat itu, maka ia akan mengetahui harga kebesaran nikmat setelah tiadanya. Ringkese wong niku nek tasih ketunggunan nikmat iki mboten ngerti regane nikmat. Tapi kapane mbon ilang kenikmatane, maka baru tahu harganya kenikmatan. Nalikane tiyang niku tasih sehat, mboten ngertos harga kesehatan. Ning menawi sampun sakit, niki nembe ngertos sampai di mana kebesaran kenikmatan kesehatan. Semanten ugi kenikmatan peluang, kenikmatan kesempatan. Kesempatannya ku kenikmatan yang besar sekali. Sehingga dikatakan ada dua kenikmatan yang biasa dan sering dilupakan manusia. Satu, kenikmatan kesehatan. Dua, kenikmatan kesempatan. Kenikmatan semua geng sangat kalih. Kenikmatan kesehatan, kenikmatan kesempatan. Tapi dua kenikmatan ini sering dilupakan oleh manusia. Menawi kenikmatan sehat pun hilang dari sakit baru tahu. Menawi kenikmatan kesempatan pun ical, ini ku nembe ngertos. Bapak-bapak, hal ini sering kulo pireng saking ungkapan wali-wali murid. Iku sering matur datang kulo yai, kulo niki buduh. Biyen niku kulo duka. Ngijane kalih wong tua gitu kengken mondok. Kulo biyen gitu kengken belajar teng madrasah. Tapi kulo niki beling yai. Nah, sak niki kulo getun dadi tiyang sing buduh. Saat ini kulo gadah cita-cita sing ngageng anak kulo ampun sampai kados kulo. Nah, niki
di kesempatan muda mboten enten pun sibuk ngurusi bojo, ngurusi anak, ngurusi penggawean, rumangsa kesempatan cari ilmu niku sudah mulai mengurang getun. Dua-dua niku kesempatan dan kenikmatan nggih napa kesehatan niku kenikmatan yang sangat besar. Tapi biasa dilupakan oleh manusia. Para bapak yang sangat-sangat berbahaya niku ancaman. Ancaman atau satu peringatan. Wonten Al-Qur'an didawakan la in syakartum la azidannakum. Kalau memang kamu bersyukur saya tambah. Apa syukur kenikmatan? Kapane kenikmatan niku tambah, kudune syukur niku tambah. Kenikmatan tambah, syukur tambah. Mengke kenikmatan ditambahi terus kali Gusti Allah. Tapi wala in kafartum, kalau memang kamu ngufuri, ngufuri niku tegese mboten nyukuri kenikmatan niku. Mboten nyumerapi nggih harga kenikmatan sing mburi niki nggih sing didhawuhna teng hikmah niki orang yang tidak tahu harga kenikmatan kana mboten ngerti harga kenikmatan nggih maka tiyang niku mboten purun mensyukuri kenikmatan inna adzabi lasyadid niki ampun dibayangaken siksa Allah besok teng akhirat tak. Teng dunyo barang niki, nggih, niki badhe disiksa kali Allah. Siksane nopo? Kenikmatan niku badhe ical, ngoten. Nggih. Niku siksaan di dunia, pembalasan ning dunyo kenikmatan niku badhe ical. Niki mun kuwatah sanget kedadosan. Nalika piyambake gadah usaha sing maju gada usaha sing maju niki mboten pun mensyukuri nikmat. Terus bundi kok mboten mensyukuri nikmat? Nggih diperintah haji yo ora haji. Nggih diperintah zakat yo ora zakat. Niki sing sering terjadi niki urusan zakat niki. Upama zakat niki mboten pas tegese mboten pas napa entene ketentuan zakat. Nggih kadang-kadang zakat nggih pokok weweh ngoten mawon. Para bapak nate kuaturaken pengen yang saking Bandung dateng ngen kula. Padha kula nggih mboten kenal kali tiyang niku. Suami istri niku datang. Piyambake sambat gadah utang kadah mboten saged nyaur. Ya mbae sambat biyen niku usahane maju sakniki bangkrut nggih, bangkrut. Nggih. Kena apa Pak Yai kok bisa bangkrut? Pada usaha saya itu dulu maju. Usaha Bapak itu apa? Restoran. Restoran saya itu besar sekali Pak Yai. Kenapa kok bisa bangkrut? Saya mau matur ya, jangan tersinggung. Ya Pak Yai, ya. Mungkin Bapak enggak pernah zakat. Saya mengatakan begini karena Kanjeng Nabi bersabda, setiap zakat itu kumpul dengan harta, pasti akan merusak harta. Zakat itu kalau kumpul dengan harta, maka pasti akan merusak harta. Kumpul itu gimana artinya? Misalnya pengen gadah pondok, pondok niku jumlahi misalnya 100 juta. Nah, 100 juta aku mesti ini singkang zakat piro. 100 juta niku zakati nggih. Nggih, pinten nggih? 2,5%. 1 juta niku zakate nggih kira-kira pinten 2,5%, 1/40. Iki 2,5 juta nggih. 2,5 juta.
Nek 2,5 juta niki mboten diwehno fakir miskin, niki berarti zakat niki kumpul nggih, kumpul kalian bondo. Ini dawe kanjeng Nabi pasti akan merusak harta. Merusaknya gimana Pak Yai? Macam-macam. Terkadang orang itu sakit sehingga butuhkan banyak ya biaya untuk pengobatan sehingga hartanya habis. Atau terkadang punya anak, anaknya nakal ya, menghabiskan uang. Ini namanya merusak harta. Apa Bapak zakatnya ya bisa tertib saya gitu. Iya Pak Yai. Saya mesti kalau Ramadan mesti saya zakat fitrah. Oh, zakat fitrah. Bukan itu maksud saya, Pak. Ya, zakat dari harta usaha Bapak itu. Ah, memang itu enggak pernah saya. Niki para Bapak. Jadi kenikmatan niku nek mboten disyukuri, niku kenikmatan tu akan hilang. Kesane napa nek wis ilang cek ngerti regane kenikmatan. Cek ngerti. Nek dereng ilang niku pancen dereng ngerti regane kenikmatan. Kulo Bapak enten nek nggawa kitab kuning aman delok iku halaman 34. Kala syari as-sakoti. Niku tulisane kuwali. Siri al-kisti, maksudnya asyikati. Huruf ini ku kuali. Kola siri asyikti. Niki gurune Syekh Junid. Gurune Abu Husain An-Nuri. Gurune Ibrahim Al-Khawas. Niki Syekh Junid, Abu Husain An-Nuri, Ajeng Ibrahim Al-Khawas niku nggih teman pada waktu belajar wonten ngasane Syekh Siri As-Sikti. Ngene dawuh man la ya'rif qadran ni'ami salabaha min haitsu la ya'lamu. Sapa wonge sing ora ngerti kebesaran kenikmatan, mesti kenikmatan iku bakal didedel Gusti Allah. Didedel niku dilangi, nggih. Dicabut kembali kali Gusti Allah. Salabaha min haitsu la ya'lamu, pasti akan didedel oleh Allah sehingga ya di mana min haitsu di mana ia tidak mengerti. Kados ingkang kula contohaken tiyang Bandung niku mboten ngerti. Bandane didedel mbek Gusti Allah, gak ngerti. Akhirnya bangkrut, nggih. Ditutup dengan hutang, mboten saged mencukupi, tutup malih kalian hutang, sehingga hutang niku tumpuk-tumpuk sulit untuk membayar. Ini karena apa? Karena mboten ngerti kebesaran kenikmatan Allah. Dari tidak ngerti kemudian tidak mau bersyukur. Kalau Bapak dipun dawaken kalian seorang ulama bulago. Idza kanatin nikmatu wasimatan faj'al asyukra laha tamimatan. Kalau memang kenikmatan itu besar, maka syukurnya harus sempurna. Cara jawane dalam bahasa lain, nek kesehatan niku tambah, ibadahe kudu tambah. Kesehatane tambah, ibadahe kudu tambah. Rizki niku tambah, ibadahe kudu tambah, sedekahe kudu tambah. Ngoten terus. Kanten wonten hikmah ingkang sampun kelewat, ingkang sampun kepengker. Ngriku dipendhawuhaken dene Syekh Ibnu Athaillah As-Sakandari, barang siapa yang tidak mensyukur nikmat, maka berarti ia membiarkan kenikmatan itu akan lepas. Dan barang siapa yang mensyukuri kenikmatan,
maka berarti dia mengikat kenikmatan itu agar tidak lepas. Jadi kapane disyukuri kenikmatan itu berarti seperti mengikat, mengikat sehingga kenikmatan ini mboten ilang. Ning menawi mboten disyukuri niki berarti membiarkan nikmat itu lepas. Para bapak lan para ibu, Mudel bin Iyad niku gurune Ibrahim bin Adham. Namene Fudel bin Iyad. Fudel bin Iyad pingane dawuh ngeten, "Alaikum bimudawamati syukri ala ni'am. Faqalla nikmatun zalat an qaumin fa'adat ilaihim." Fudel bin Iyad dawuh jawi, syukurono terus menerus kenikmatan. Alaikum netepono sapa sira kabeh bimudawamati syukri. Kelawan nglanggengi syukur ala ni'ami. Jadi bersyukur, mensyukuri nikmatanku terus menerus, jangan berhenti. Kranten nopo, kranten kenikmatan itu kalau sudah hilang, sulit untuk kembali. Para bapak panjen nggih mekaten, kesehatan-kesehatan niki nek mboten disyukuri, mboten disyukuri, lajeng kesehatan niku ilang, misale nopo stroke, nopo misale dos pundi, maka sulit untuk kembali. Para bapak, semanten ugi kenikmatan usaha, kenikmatan harta, niki nek pun kadung bangkrut niku sulit untuk nggih untuk bangkit kembali, sulit. Mulane dawuh Fudel bin Iyad, syukur itu harus terus menerus, terus menerus. Para bapak, setengah saking mensyukuri kenikmatan jasmani, niki dianjurkan supaya lisan itu tidak henti-hentinya membaca al-baqiyatu sholihat. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Niki mensyukuri kesehatan. Di samping niku nggih menambah, menambah ibadah. Tambah sehat kudu tambah ibadah, tambah ibadah. Duka bentuk nopo ibadah niku. Di samping niku lisanku tidak entintinya membaca al-baqiyatus sholihat. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, wallahu akbar. Para bapak lan para ibu, enten malih ingkang dawuh inggih menika ingkang dawuh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangge Nabi dawuh ngeten, "Ungduru ila man huwa asfalu minkum wala tangduru ila man huwa fauqakum fa huwa asdaru Allah tasdaru binikmatillahi alaikum." Para bapak, hanya Nabi dawuh, deloken wong sing sak ngisormu. Deloken wong sing sak ngisormu. Aja ndelok wong sing sak dhuwurmu. Niki dalam masalah nopo? Dalam masalah rezeki. Dalam masalah rezeki mandanga wong sing sak ngisormu. Sing duwe mobil Innova ya mandanga ning ngene wong sing duwe mobil Panther. Sing duwe mobil Panther ya ngono mandanga ning ngene wong sing duwe mobil T120. Sing duwe mobil T120 ya mandanga ning wong sing duweni sepeda motor. Wong sing duwe sepeda motor nyawang wong sing sepedae pancal.
wong sing sepeda pancal nyawang lo wong sing gak duwe kendaraan. Kapan nyawang wong sak ngisore niki mengke lajeng akhire merasa kenikmatane Gusti Allah ingkang dipanparingaken niki merasa ageng sanget. Merasa ageng. Alhamdulillah ya sepeda-peda pancal aku diparingi. Aku nek ngaji kok gak nyeker. Lah sing di peda motor ngono alhamdulillah aku diparingi peda motor ya masuk eprek-eprek. Pedaku kok gak peda pancal. Lah sing di peda baru ya ngono alhamdulillah pedaku baru ya. Ora kok Honda sing tengkene jembluk kae. Semunuku sak teruse ngatos sing gadah mobil sing sae. Nek mandeng wong sing sak ngisore niku merasa kenikmatan ageng ingkang dipun miliki. Mangke syukuripun syukur ingkang kata. Andange menawi mandeng masalah ibadah, pandanglah orang yang di atasmu ya. Agar supaya kamu merasa kurang di dalam mensyukuri nikmat. Bapak Iko alhamdulillah ngaji atuh-atuh ya rawuh. Ngaji atuh-atuh ya rawuh alhamdulillah. Lah aku ki ya apa ngono mung cedhek ya gak gelem teko. Nah. Nek nyawang tiang ngoten niku mengke agak semangat dah ya to. Wong kok tubane teko. Mosok kok tembelang kowe gak teko ngono. Niki terus sing tembelang wae teko, mosok sing mepet pager wae kok gak teko. Nah niki nyawang sing sak dhuure. Semanten niki masalah jamaah, masalah sanes-sanes. Niki nek sing disawang sak dhuure piyambae merasa tasih kurang ibadahe. Para bapak lan para ibu, Syekh Abu Hamid niku nyeritakno seorang sufi. Seorang sufi niku mengharuskan kepada dirinya sendiri. Niku saben dino niku teko datang rumah sakit. Niki tugas niku. Awake dhewe ku ditugasi sendiri. Awakmu wajib bendino kudu ning rumah sakit. Nomor siji. Nomor kalih bendino kowe kudu teko ning gone rumah tahanan. Rumah tahanan. Wong-wong sing bersalah sing dicambuki kok. Kowe kudu teko mrono. Banjur nomor telu awakmu ya, awakku awake dhewe niki kudu teko ning kuburan. Niki tugas niki, tugas awake dhewe bendinten. Di saben dinten niku piambake mubeng. Pertama teng rumah sakit. Mlebu-mlebu teng rumah sakit ndeloki tiyang sakit. Wong enten sing sakit jantung, enten sing sakit ginjal, enten sing sakit lepra, enten sing sakit macem-macem nggih. Perlune napa? Perlune supaya syukur. Mengke menawi sampun kondur piambake terus ndelok awake. Alhamdulillah awakku waras, ora kena lepra. Alhamdulillah jantungku normal, ora kena sakit kaya iku mau. Alhamdulillah ginjalku normal, ora kaya iku. Pun napa malih ningali wong sing dioperasi nggih miris. Mene sampun kondur niku piambi alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Akhire dos pundi? Akhire nggih eling dawuh Syekh Siriasikti niku wau terus syukur. Syukur. Mengko dawuh niku nek wongku mboten menghargai kenikmatan, akhirnya akan diuji Allah, kenikmatan itu akan dicabut. Sepiambake mboten nduwino niku ningali tiyang sakit. Badane saking rumah sakit piambake dateng tahanan. Dan sing taning ku enten sing dicambuk ping 40. Enten sing dicambuk ping 80, macam-macam siksane. Nah, kula bapak akhirnya bareng mantuk biar angen-angen alhamdulillah.
saya tidak berbuat kejahatan seperti itu. Akhirnya piyambake syukur, nyukuri datang Allah Subhanahu wa taala atas petunjuk Allah, atas hidayah Allah. Atas hidayah Allah. Petunjuk niku mahal harganya, Pak. Satu kenikmatan sing ageng. Mula kanjeng Nabi nate dawuh tuba liman hudiya lil Islam. Tuba bejo banget, bejo kumayangan orang yang mendapat petunjuk masuk Islam. Petunjuk ini kenikmatan yang sangat besar. Tanten kenikmatan petunjuk ini akan membawa kebahagiaan yang ada abadi besok teng dino kiamat. Ya, bayi bareng ningal yang sakit, kenapa dicambuk sekian? Karena dosanya ini. Kenapa dicambuk sampai 80 kali? Karena kesalahannya ini. Piambai nek mantuk niku, alhamdulillah saya dapat petunjuk dari Allah, saya dapat pertolongan dari Allah, tidak melakukan seperti orang itu tadi. Iku terus disyukuri kenikmatan. Badane lasing datang kuburan, datang kuburan, meneng mewonteng kuburan. Kali moco teng batu nisan niku, ini namanya ini, wafat tanggal ini, bulan ini, tahun ini. Wah, orang ini kan pengusaha besar. Pengusaha besar itu rumahnya bertingkat sampai tingkat sekian. Lah mana rumahnya yang bertingkat kok tidak dibawa ke kuburan? Niki akhirnya pikir-pikir, ternyata usaha manusia didamel mengumpulkan duniawi ini tidak ada faedah. Kalau tidak digunakan untuk syariah, untuk nyantuni fakir miskin, untuk nyantuni anak yatim piatu, tidak digunakan untuk perjuangan li'i'la'i kalimatillah. Jadi ini mboten nggawe ini. Jadi, harta yang dikumpulkan ternyata nggih mboten dibutuh. Mekaten nanya Nabi dawuh, yatba'ul mayyita salah satu. Yadba'ul mayyita salah satun. Besok orang yang mati itu akan diikuti tiga hal. Salah satun, ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Fayarji'u senani ahluhu wa maluhu wa yabqa wahid amaluhu. Wong sing mati ku besok diderekno perkara telu. Siji keluargane, loro bandane, nomor telu amale. Bareng wis tekan kuburan, sing loro balik, keluargane balik, ora gelem ngancani. Bandane balik, ora melu mlebu. Sing tetep teng jero niku amale dewi-dewi. Bejo banget nek pancen amale amal sing bagus. Dikancane kalian amal amal sing bagus. Ciloko banget nek pancen amale amal kejahatan. Amal sing elek niku bakale dikancane ngale amal sing elek. Nah, ku dawuh Nabi niku wau, ya. Yatba'ul mayyita salasatun. Ahluhu wa maluhu wa amalu. Bayar jia'u senani, yang dua akan kembali, ahluhu wa maluhu. Bayar beko wahid, dan akan tetaplah yang satu, amaluhu. Bro bapak, enten setunggal malih. Namine Rabi' bin Khaitham. Rabi' bin Khaitham niki yang bae pengin sakit mensyukuri kenikmatan hidup. Kenikmatan hidup. Ngerti nek urip iku satu kenikmatan. Sebab napa tianku nek tasih gesang niku namanya ada kesempatan. Umpamane pengin meningkatkan derajati amal, pengen memperbanyak amal ibadah, niki masih ada kesempatan.
kecuali menawi sampun pati niku pun boten saged nggih. Boten enten kesempatan untuk menambah amal. Seumpamane tiang niku kok pancen tiang sing amale jahat, amale elek, ini masih ada kesempatan untuk bertobat. Nah, para bapak lan para ibu, nek pun mati niki pun boten kesempatan. Mulane Rabi bin Khaisam niki nuwun sewu, omahe niku diduduki kuburan, omahe. Omahe ku damel kuburan diduduki. Kangge nopo? Nggih. Medina kangge turu. Menawi kapane dalu ngoten niku gulune iki dibelenggu. Gulune dibelenggu. Lajeng terus tilem nggih wonten kuburan niku. Sampai terus muni Rabbir ji'un la'ali a'malu sholihan fi ma taraktu. Rukuk besok niku tiang niku mesti ngoten. Besok tiangku nek panjen sampun mlebu teng kuburan merasa menyesal, ngrasa getun. Wong sing amale sae niki nggih mesti getun. Luweh-luweh wong sing amale elek niku tambah ngrasa getun. Menyesal. Tiang ingkang biyen niku dereng nate sedekah. Nggih ngoten ya Allah Gusti, kula pengen tangi akan malih Gusti. Kula biyen dereng nate sedekah. Kula tak amal sedekah. Yang ingkang amale niku amale elek, mboten lakoni salat nggih ngoten ya Allah Gusti, kembalikan aku ke dunia lagi. Aku akan melakukan salat. Biyen sing sampun cukup haji tapi dereng haji benjing mesti nangis, ya Allah bangkitkan aku supaya hidup lagi agar aku bisa melakukan ibadah haji. Terus ngoten. Lha niki Rabi bin Khaisam niku nggih ngoten teng kuburan niku muni-muni tengene Gusti Allah gulune dibelenggu. Mergo besok wong mati niku bakal dibelenggu. Di gulune dibelenggu dhewe. Kali bengok-bengok nggih. Bengok-bengok Rabbir ji'un la'ali a'malu sholihan fi ma taraktu. Gusti kula pengen bali akan teng dunya supados kula saged ngamal ingkang sae ingkang nate kula tinggal. Luweh-luweh wong sing kafir naudzubillah min dalik. Sumerep siksane tiang kafir, sumerep siksane tiang sing sembrono sembayang, sumerep siksane tiang sing syirik niku banget agenge nangis ngene Gusti Allah. Rabbir ji'un la'ali a'malu sholihan fi ma taraktu. Nggih, lajeng akhire Rabbi niku muni-muni dhewe. Muni-muni dhewe. Dungo-dungo dhewe dijawab-jawab dhewe. Dijawab ngeten, nggih. Jawab-jawab dhewe. Ya Rabbi, qad a'taitu ma sa'alta. Fa'mal qabla an tus'ala. Qabla an tas'ala rujuk fala turadu. Rabbi, muni-muni dhewe iku, Rabbi, wis saiki penjalukmu tak turuti. Penjalukmu tak turuti. Wis saking ngamalo sing apik. Ngamalo sing apik sadurunge kowe besok mati, kapan wis mati njaluk dibalekno bakale ora bakal dibalekno. Nah niki nggih njaluk-njaluk dhewe dijawab-jawab dhewe. Dadi kapane mun teng jero niku dibayangno. Besok iku kancaku turu ku duduk nyaiku, tapi kancaku turu ku besok iku set. Niki dibayangaken dhewe omahku ku duduk iku sing ana tekele
sing ana genthenge omahku besok kuwi iki kuburan iki niki dibayangaken terus sampai robik niku nggih nate dawuh nek sampai aku sak jam ora eling mati atiku rusak sampai sak jam aku ora eling mati atiku rusak. Jadi kapare pun kudu teledor ngoten mlebu ning kuburan nggih dibayangaken piyambak mengke nggih teledor malih turu teng kuburan dibayangaken piyambak. Para bapak lan para ibu, Sayyidina Umar niku nggih ngoten wonge galak nggih tapi jujur nggih bijaksana. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu wala tapi nggih jujur. Ya napa Sayyidina Umar niku nuturi rakyat niku sambil menangis nggih kana napa nggih kana nggih eling pati niku wau yang niku nek mboten eling pati masyaallah anane Kanjeng Nabi niku dawuh sing akeh eling pati sengakeh eling pati dawe kanya nabi aksiru min dikri hadi min ladat aksiru min dikri hadi min ladat kalu mahadimu ladat ya Rasulullah perbanyaklah mengingat-ingat sesuatu yang menghilangkan ladat menghilangkan kenikmatan. Kapan wis mati niku nikmati mangan ilang nikmati nglencer ilang nikmati rekreasi ilang nikmati turu ilang kabeh ku ilang. Sahabat taken ma hadimul ladat ya Rasulullah apakah hadimul ladat itu ya Rasul tola al maut kematian supaya akeh eling eling ning kematian. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina lahusna bi hurmatihim ba'amina fi tariqatihim wa mu'afati minal tani rabbi fa'na bi barakatihim wa dina lakusna bi khurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani rabbi di barakatihim wa dinal khusna wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatim minal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardutu ilayya inda hajati ilayhi wa la tansani ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'allam tanihi fardutu ilayya inda hajati ilayhi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma 'allamtanihi fardutu ilayya inda hajati ilayhi wa la tansanihi ya rabbal alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.